Sempurnane teko lagu kuwi. Nek sing lakoni urip ngono, tengahe lagu kuwi ya dungane. Dungane dicepakno kalam-kalam suci, Al-Qur'an, japa mantra. Amarga ben uripe lakune kuwi lemekane donga kuwi mah. Batasane urip. Kaya lagu mangan dihiasi donga lek ngoten. Lagu ajenge tilem dihiasi donga. Padahal tanpa donga ngono kuwi ya iso mangan ya iso turu. Sing kenapa kok ndonga kuwi? Karena ya hiasane supaya uripe kuwi ana penuh makna. Uripe iku nambahi berkah. Anane berkah ya karena lakune gerak kuwi ana dongane sing paten. Banjur karena kulino urip iku diberkahi dengan donga, urip diberkahi dengan bismillahirrahmanirrahim. Akhirnya dulunge hikmah iku baru buka ilmu nih. Maka nak laku apik kaya apa gak tanpa dihiasi nganggo donga ya ora duweni ilmu, ngoten. Ora duweni ilmu, maka hiasane donga. Dadi arepe ana donga sing arepe budal langitan ngono dongane etan ana dhewe, dongane kidul ana dhewe, macam-macam. Wong Jawa ya ana japane. Karena dihiasi donga kuwi. Nah dongae banjur diyakini. Setelah diyakini rasane baru ketemplekan. Nek ora diyakini rasane ora ketemplekan, dadi rasane ampang. Maka gak iso disebut afa'al ning tindakan lan perbuatan. Afa'al iku manunggaling gerak karo donga niku afa'al. Karena keyakinan dadine afa'alullah warid jenenge. Maka gerake ya didasarkan teko niat, zikir, wirite dadine warid. Fa'ale, afa'ale. Moko selisih setitik. Ngombe nganggo tangan tengen apik. Luwih apik meneh ditambahi bismillahirrahmanirrahim. Glegeken biasa ya apik ya biasalah. Luwih apik meneh dibarengi alhamdulillah. Lah ngoten akhire dadine wirid, warid ora sengaja dizikiri, dadine warid. Niku wae. Mboten sengaja. Monggo kane perbuatan itu dilakoni terus menerus, konsentrasi dilakoni terus menerus, ora diparingi teko kalam-kalam suci sing teko Gusti Allah sumber dayane niku. Monggo nek dhek ngerti ilmu gaib disebut sihir. Ya kan ngoten nah, karena gak diparingi kalam suci, warite ora warid meneh ning sihir. Mongko mlaku setiap perbuatan itu paling tidak itu nganggo bismillahirrahmanirrahim. Njupuk apa nyumet rokok bismillahirrahmanirrahim. Tadi setiap gerake diimbui karo untayan wirid. Nah, wirid ketemune warid. Afa'alullah gitu. Saapike kaya apa nek ora kenal Gusti Allah lewat ucapan lisan maupun hati ya mau disebut perbuatan budi pekerti apik ngono wae. Tingkatane apakah apike sesuk iku iso manfaat gak nang ngene akhirat durung iso, Pak. Karena kebaikannya dia untuk dunia. Setelah berhentinya badan dia meninggal, nah kosong niku nih. Mergo gak dikulinakno warid niku wae. Akhirnya makanya setiap perbuatan apik itu dibarengi dengan kalam suci.
Jadi kita bergerak ini ya paling enggak ono bismillahirrahmanirrahim. Tadi sing di dalam itu dibarengi dengan kalam suci. Karena berapa puluh tahun kita lalai. Moko sakniki tirakate gawe nutup sesuatu sing lalai kemarin, ibarat kantong kosong ngono, ada saf-saf tingkatan itu. Nah, yang di bawah ini yang dulu-dulunya kita pernah mengosongkan diri, kosong nggak ada manfaatnya, maka yang di atas-atasnya ini harus diisi kalam suci di saat usia-usia seperti ini. Kalam suci hingga geraknya itu, hingga suatu pelembungan itu wis isinya air, nek diisi air. Nah, kalau kita ini bagaikan onggok pelembungan ya, karena diisi kalam suci Allah, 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 Asmaul Husna ataupun La ilaha illallah. Nah, maka sang balon itu berisikan air. Karena diisi pasir ya berisikan pasir. Jadi suatu perbuatan baik tanpa diisi, dia tidak akan mengisi akhlak kita. Maka akhlaknya tidak berguna. Dia orang baik tapi tak mengenal Allah. Ono emas kopong enteng tapi ora berisi, tapi ono emas sing antep masih cilik ning berisi ning wow. Iki berisi. Ono wong salat ning ora berisi. Nah, salate mangko diukur lan ditimbang niku wow. Nah, diperhitungkan ikulah yaumul mizan, hari perhitungan. Amalane iki dihitung, diperhitungkan. Tapi engko yuk banjur ono timbangan. Jadi hitungannya apik ning bobot timbangane ora ono isi. Ketokane salat ning ora ono isine niku wae. Kentengen ya kaya jene ketokane emas ning enteng gram-gramane. Ketokane gede, nek diperkirakan nek didelok teko moto ngono emasé 20 sampai 20 gram, jebule basan digawe mung 4 gram karena kopong. Nah, perbuatannya ya sholat nemenan, tapi akidahnya mboten wonten. Nah, niku cuma diperhitungkan kok, perhitungan. Jadi hitungannya emas, tapi bobote timbangane iki ra ono. Nah, timbangan niku akidah tauhid. Ibadahnya disebut gerak, maka tauhid itulah yang bobot timbangannya. Bobot timbangannya perlu dikatakan seperti itu. Bapak ngisi macam-macam, ngisi kalam suci itu ya saged lewat zikir atau ngisi kalam suci lewat afal nggih saged. Dugi sedekah, dugi berbuat ma'undatul hasanah, dugi fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam sisi kebaikan itu penting. Ya, dia sudah paham segala sisi aturan, maka kalamnya ini menjadi syariat jero. Nah, sing nang jaba sing dilakoni iku syariat jaba. Kemudian dia memahami bisa enul yakin, maka disebut syariat jero. Solune adalah pujian. Makanya solu, sholat, sholatan, salawat. Salawat itu muji apa dipuji. Sami kalau kita ada di dalam Nur Muhammad, kita dipuji orang, kita diwasi ulang sama dengan memuji kemuliaan daripada Nur Muhammad. Nah, ataupun kita memuji adalah memberkahi daripada Nur Muhammad. Jadi Nabi Muhammad bisa memberkahi kita semua karena kita dipuji orang yang lebih dahulu terisi, kan begitu, lebih dahulu daripada segala sesuatunya, maka disebut syariat jero. Kalau nak syariat kodim diikuti, minangka kowe metu gurumu ya disebut Nur Muhammad. Gak menangi Nabi Muhammad, ning menangi nure, cahaya yang terpuji itu berkahi, itu jenenge syariat kodim. Syariat kodim apa nih wae dicontoh. Seperti kita nyontoh Rasulullah nek zamane nang Rasulullah, nek zamane, nek ora ana zamane ya al ulama rasul anbiya, sang ulama ki penerus para nabi. Minangka ditutno ulamane samina wa atona kuwi Nabi Muhammad ngrasakno deknene diikuti, ngoten. Innallaha wa malaikatu yusholluna ala nabi ya niki. Nah, ya ayyuhalladzina amanu, he wong kang padha iman, shollu elono
alaihi mengatasi sira wasalim mutasir ben kowe selamat kabeh lan sejahtera. Nah niku makanya kan jane ilmune selamat niku dugi ngoten niku. Nah karena syariat jaba iku berupa gerak, diajari pula berupa dalem syariat jero. Yuk dadekno syariat kodim, nek wis syariat kodim wis wusul. Segalanya wis tak perlu dalil dan bukti karena sudah kodim, kodimiyah. Kodimiyah itu dirinya pun bergerak pun adalah tataran syariat. Maka siapakah Nabi Muhammad? Nah, Nabi Muhammad berupa manusia, opone sing dieloki gak iso. Ning risalahe sing saged dieloki tengene jerone menungso niku wau. Sak gerake sang guru, sak gerake sang mursyid, sak gerake sang wali kuwi syariat kodim. Ngoten. Kaya dene sampean delok pil hemaviton sampean ngombe. Hanya pengetahuan kan menyebutkan bahwa ini multivitamin. Nek diombe, nah dilebokno nang jero, maka orang itu bisa semringah, seger, enggak loyo, awak sehat. Nah niku. Nah, syariat kodime napa? Anak ndelok sampean sing ngombe maviton niku bringasane kaya ngene ya. Ketegarane kaya ngene, kekuatane kaya ngene. Berkat apa? Berkat pil sing disebut hemaviton sing diombe mau. Nah, banjur sampean melu tentunya kan sesuai dengan karakter fisik masing-masing. Nah, terus kemudian gerake sampean kan nuru gerake sang guru. Tapi tujuannya berbeda. Nek guru bergerak ke arah selatan, kita ke utara dengan tujuan dan maksud yang berbeda-beda. Ning intisari kodime sami. Nah aku ngombe hemaviton ki nambahno kualitas stamina. Lah ngoten nah bedane sang guru iku sehate karo nganu apa jenenge sehate karo dinggo ngajar ngaji apa dinggo melekan. Bedane kowe sehate dinggo nyambut gawe. Ning padha sing dinggo niku afaal. Niku afaal. Makane yuk samina wa atonane apa? Samina wa atonane ya pil kapsul sing hemaviton niku sing diombe. Aku niru guruku ngombe hemaviton. Nek guruku nggunakno kekuatane kuwi dikanggono ngaji karo melekan, ning nek aku digunakno kekuatane kanggo nyambut gawe lan usaha lah ngoten nah. Nah niku sami niku namine afaal. Sami niku ya syariat kodim, syariat jaba, syariat jero, syariat kodim. Syariat jaba ya ilmu yakin iku mau. Lho iku kok iso sehat ngono? Apa aku ngombe maviton kok pamane ngono bar madang. Iku syariat jaba ngoten. Nah, kemudian terus diyakini maviton iku mau diuntal diyakini. Karena niru sang guru niku ngombene maviton. Kita yang niru diombe lah hemaviton. Pada saat tingkahe afaale berbeda iku jenenge kodime. Sing muncul iku berbeda. Nek sang guru iku digawe ngajar ngaji apa melekan apa poso, nek sing awakmu digawe golek sandang pangan apa bisnis apa lelungan. Nah iku beda-beda. Lah niku pun ada afaal. Berbeda potensinya. Mangane zikir, pengetahuane wirid, hasilnya waris. Ah, suwi-suwi akhirnya engko diterima nang alam iki mau dadi mauna, dadi karomah gitu. Ngajar nang klasik karo modern ini jane malah angelan klasik kok. Nek modern kan gambarannya mudah. Nek klasik iki kadang-kadang modern itu iso menerjemahkan sing klasik. Nek klasik kan angel untuk menerjemahkan sing modern. Tasawuf yang ngono ilmu rasa. Iso mengenal batasan-batasan alam sadar dan alam bawah sadar. Alam tidak sadar itu kan karena ilmu rasa. Nah, kalau bahasa rahasia ini kita ungkapkan, lantas kemudian kalian itu mendengarkan terus masuk di akal kita karena alatnya manusia
hati untuk merasakan, pikiran untuk mencerna. Kedua sisi ini bisa menerjemahkan, maka itulah ilmu yang sebenarnya. Nek gak masuk nanggone pikiran, hanya kalam hati aja untuk mempercayai, maka hidayah itu belum bidayah. Artinya hidayah masih mendapatkan suatu rahasia, tapi belum terungkap suatu rahasianya. Maka ada hidayatun bidayah. Hidayah itu adalah suatu rahasia ilmu yang terungkap, tetapi belum bisa dikatakan bidayah nek gak ngerti maknae. Dan hidayatun bidayah, maka bidayah itu adalah suatu rahasia yang ada hidayahnya, yang sudah terungkap di permukaan dan kita mengetahui maknanya. Satu contoh, hidayahnya awakmu kok isok nurut, maka rumahmu ini disepikno patung karo anjing, ora gelem to, karena ono dalile omah dilarang ada patung dan anjing karena malaikat ora bisa masuk. Lah ngoten to. Nah iku lantas kamu nuruti. Sebab apa kowe nuruti? Sebab dalile Kanjeng Nabi ngoten niku hidayah. Kok isok nurut, wong Kristen kan ora mungkin nurut. Karena memang apa? Urung ono hidayah to. Nah iku hidayah. Tapi lantas kamu berpikir, wah nek mbahku arepe mati aku sik sayang, tak kei asu wae karo nganu patung ya, malaikat ora gelem mlebu. Aning kok mbahku sik mati wae ya, padahal wis ana patunge akeh, arca asune udah njaga kabeh, ning kok mbahku sik mati wae. Nah kowe durung entuk bidayah. Nah kemudian pada simpelnya, oh jebule sing disebut ana patung karo asu ki mung nek dalam suatu keluarga kuwi mau meneng wae tanpa komunikasi suami istri kuwi padha karo patung. Nah, terus mari ngono nek jegok anjing iku kaya dene suami istri itu gak padu mawon iku malaikat ra gelem metu. Iku masuk akal to. Aku baru bidayah sa. Iso ngungkap suatu bidayah dan mengerti makna dan dia memahaminya, itu jenenge bidayah. Anak sik memahami patung wae nang kene terus logikanya gak nyampe, ya dia kok nurut, dia cuma dapat hidayah dari hukum tersebut karena dalil itu terungkap. Paham nih? Karena dalil terungkap, yuk kue teko sapa kuwi? Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad itu ngomong malaikat rahmat ora bakal masuk nang omah nek nang jerone omah kuwi ana patung lan anjing. Monggo kowe yakin terus kowe nglakoni resiki patung kowe. Jare Kanjeng Nabi dawuhe ngono iku hidayah. Sebab apa dikai hidayah? Hidayah iki petunjuk. Nah, itu petunjuk hidayah. Karena kowe langsung ngugemi tanpa ngerti dasarane ketemu Kanjeng Nabi Muhammad sik jarene kitab ngono ku langsung percaya kuwi hidayah. Karena apa? Karena agama liya Kristen apa Hindu Buddha nek dikai dalil kuwi ora percaya, ora entuk hidayah to. Nah, entuk petunjuk teko Islam kan. Nah, tapi bareng berunsur sampean mikir, buktekke. Nah, coba aku berarti entuk rumus. Nek mbahku apa nenekku arepe meninggal, aku tak nduk kok patung nang omah ambek asu. Aku nak malaikat ora wani nyabut dadi awet umure. Ngono lah logikane. Logika ora iso, Pak, dikalahke. Dan dilala kowe nglumpuke patung nang omahmu akeh harcan, mbahmu sik mati wae yo kowe mikir lho nang ngono malaikat sik masuk apa kowe nyalano hadise? Enggak, sing disalahke iki pengetahuanmu nek hadise Kanjeng Nabi komplit sampai bidayah. Nah mari ngono terus oh tibakno sing dimaksud patung iku nek nang jero keluarga iki suami istri tanpa komunikasi meneng godhok-godhokan. Malaikat ra gelem mlebu, apa ana anjing gege wae jekok-jekok. Iku malaikat ra gelem mlebu. Nah, kuwi namine bidayah. Hukum pertama dia taat karena Nabi Muhammad, sebab Nabi Muhammad itu, maka itu hidayah, petunjuk. Tapi bidayah bisa mengungkap daripada petunjuk, hidayah pun bidayah. Jadi yang gini kan komplit. Secara de facto Anda dapat nak bidayah secara de jure
Anda menguasai. HP ini sampai iso tuku jenenge hidayah. Nah ora entuk hidayah entuk rezeki, anane duwe rezeki tuku HP. Nah, menggunakan HP sampai iso canggih kuwi bidayah ya. Wis ngerti maknane gunane kowe kenapa tuku HP. Iku bidayah. Wong sing ahli surga iku mencapai bidayah. Monggo sampai nak durung mencapai bidayah aja lunga dhisik. Ya wis bidayah senang. Dadi ana ruhe. Nah, dadi nek cacate tampen apik, model apike kaya apa sopan ngeten ya. Wis digarai wong apik ngono ya. Tapi keapiane jasad kuwi resike ku raduning ana sing kotor ning kotore ra ketok. Nah niku makane piring ini nak bersih ya bersih, diculke sampai tak dino-dinoan apa mingguan ngono kira-kira bersih piring itu ya meragukan meneh ya. Maune pertama bersih dilap, banjur dimjarke 3 hari ora digunakno, risi mboten sampai langsung cukup teko ora langsung maem. Kenapa ngrasake? Nah diungkap, minangka nek bersih piring ini mulus teko rak iku bersih, itu hidayah. Tapi bidayah kenapa kok sampean risi tak takoni? Banjur njukuk piring sing teko rak sing ora tau digunakno 3 minggu iki, banjur golek serbet apa diubah meneh, banjur. Setelah itu ya kenapa hatimu merasakan iki resik tenan, penak dienggo maem. Lah ngoten nah. Nah niku bidayah, Pak.